Akhirnya nyampe juga. Duh, perjalanan yang jauh sekali, Lur. Tapi mantep ki, Lur. Melu panen. Akhirnya aku tekan kene. Aduh, Mbak. Iya carane iki. Mit. Nang sawah ki ya ora sepi. Ya ana musik-musike arang. Ora ning karaoke tok. Niki kembang nopo niki, Bu? Krisan. Krisan. Salem. Krisan Salem. Salem. Ha iki ibuke, Lur. Nembe panen. Krisan Piye carane? Piye Salem. Pak, nginjing, Pak. Nggih, Panen, Pak. Nggih, Kirim pundi niki, Pak, mengke bar panen? Pasar Bandungan. Pasar Bandungan. Apik tenan. Aku tekok mubeng-mubeng. Kembange, Lur. Krisan apa Pak iki, Pak? Salem. Salem. Apik Krisan tenan. Salem. Aku pada ngerti senanan piye. Sawah Jabuti yo. Aku dijiku ih. Masa aku dijiku ih. Entuk Jabuti ngene iki. Aku sing ngono kok apike kaya ngono. Ana sing apik mau warnane siji mau ndelok. Oh, iki. Ren Salem. Pundi, Pak, sing apik, Pak? Pak. Pak. Oh iya, sik. Nyelek. Mantap. Apik temen. Ini carane mas. Bapak ini, Lur. Senyumnya ceria, Lur. Pak Trianto. Panen. Nih. Sebelahnya dhewe ra umum. Kok ra umum ra ono sak. Iki dijabut apa ora, Mbak? Sing kemekot sama keluar. Iki termasuk. Tak iraja. Itu kok dijabuti toh panen iki. Ora Nah, dipotong. muter busane ya diketoki. Oh, Pokoknya saya megar. Loh, mesti kami isar Pak. Dengan setro. Kok kok parkiran kan ketok. Kok bener. Tapi kan nanti jalan ini isar ning kono. Kan ngerti dalane malah. Lah iki Mbak, iki termasuk apa? sak jose, Lur. Wah. Kisah pendul. Aku kudu saka kene. Penting Mbak. Ya Mbak Dewi iki
Iki ora akeh iki kok pulang sing pingnya. Karo kuwi sing ping kuwi ora akeh. Kok jan legomen nek. Weroe nek wis tekan pot kok ya wis tekan dekor kok ya. Durung tau ora. Tidak lihat prosesnya, awet cilik kae. Usia pinten bulan iki? 3 ya. 3 bulan. Ah. Lah ngene iki nek dipindah pot ngene iki jek urip, Om. Yo mati yo. Oh. Pot ngene iki kae. Yang pot Iki sempot ning genteng, gek nanon ya. Kaya ngene iki to, ora iso ditandur kok meneh. dipotong-potong, ganti banyu potong-potong awet. Oh, jarene ngono jarene. Halo, Pak. Halo. Wow. Apik tenan. Apik tenan. Kene Mbak tak gawe. Pas sing takut. Panen krisan. Ngidam pengen melu panen. Keturutan. Keturutan. Ora sadandut teko panen. Ora nandur tapi panen. Berarti usianya 3 bulan nih, Pak. Heeh. 3 bulan pun panen. Dari iki warni kuning ya dipanen iki. Nggih, nggih. Oh. Iya. Ora apa-apa. Sing cilik-cilik ora tekanan dhuwur ini iki. Engko munggah dhewe ya. Tapi ora tekan nggon kali. Tetep ana sing ndek. Wah, kayak tekan kono kali ini. Iki jenisnya apa ya, Mas? Dhewe iki. Mbah, apa nek sing ngetek iki? Kan lho, Pak. Tinggal lho, Pak. Sing ketengah lho, Pak. Tinggal lho, Pak. Tapi tenan dong. Endi to? Kayak dipanen kan. Kadang dhuwur-dhuwur. Iki dipanen ora, Pak? Tuku. Tapi kok ono Kayak nang kebon kae iki. Persiapan iki melu panen yo. Alate komplit to. iki kok sak menit, Cak. Kuwi lho siji. Ndi ki sing kaya apa ki? Padahal tuku bibitnya padha, Pak. Kok sak bibit? Ono sing beda dhewe ya. Campuran kadang. Oh, ketampuran. Panen, Lur. Bunga krisan. Ngarani ini apa? Krisan apa, Pak? Salem. Krisan salem. Krisan salem. Kaya bapake kalem. Krisan salem. Kene om tak tampaki. Nampani to ora ngerti. Kok tak jabuti kleru. Ayam. Bapake senyum-senyum, Lur. Malah wonge wae sing di Mlaku iki kaya mesti Bu. tiga ngono. Niku sami jenisnya, Bu. Mboten iki putak napa nang ngene. Ganten to, Pak. Hmm. Iki dijabat om. Ora tak jabut. Lah wis mekar kok ya. Sak menit tok ya. ana 10 kan? Enggak ono. Nek gede wis.
Ayo tetep isi 10, mosok isi ngono seneni wong. Iki jenis apa to nek apik tenan iki? Nggih. Nek takoke tunggale urung mesti ono. 6 tok. Campuri kardio. Oh ya. Oh ya bisa dhewe ya. Jujur. Wis ono. Dengan ora jeki. Sapa? Sapa? Nani, jadi kok ora tekan kono kok lek nani Pak. Jalan lah besok. Ya. Ya rasa dimanipulasi atau ya. Seneni wong. Nek pujulino ora apa-apa. Berarti ki sak blok ini tok ya. Sing kono urung dipanen. Wis panen, sing ono urung. Hmm. Kae sing nandur wis di ngono. Kan sing pojokku ya beda ya, Mbak. Oh, ke desa. Kontak oren. Mbak Dewi ndak sik endi? Mbak, ora ngerti. Bingung kabeh apik. Nyake siji tok iki. Campur-campur. Ora aku wis bahagia. Wis lek rasa keneh-keneh membahagiakan dia. Dijak melu panen ngono wis ngono. bahagia. Aja sing dijual. Sing dijual biar terjual. Halo. Oh iya. Halo. Kan di sawang dhewe kan Butahe ra kei, butahe. Ya, Mbak, jarum. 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 Mbak kok jarum? Ning ora jarum rokok. Ini Jarum. berarti jenisnya oke ya. Tulisan. Nah, ora, Mbak Dewi? Ya ampun, ora semangat akeh. Nopo. Sing bagian yang tidak dijual saja. Mbak Pongpong. Iki apik warnane anyaran. Sitok. Iya, mau sitok ya. Oh, ya wis sawah, sepatu, sepatu. Iki paling penak ora kesel lagi iki. Sebelane megane mengerikan. Ira sing pong-pong lho. Pong-pong lati lho. Pong-pong, pong-pong. Kok sing dobaran? Pak. Sak bongkok, Pak.
Saunting Pak. Something. Lampunya mati.